Tahu ceritanya Rabi'ah al-Adawiyah? Dia tidak kawin, dia ibadah, poso, zikir, wirid. Terus nek bengi-bengi kae wong-wong do kaget sing rondo kae ndelok Rabi'ah ki nggawa ember isine banyu. Lu ngapa nang diah Rabi'ah kowe nggawa banyu bengi-bengi jam 2? Dia mengatakan, aku iki pengen nyirami neraka ben ora panas. Soalnya aku mesake nek wong-wong kuwi ngibadah mergo wedi neraka, orang ngibadah mergo tresno marang Gusti Allah. Di malam yang lain dia membawa obor dengan api dan ditakoni wong rondo, kowe ngopo bengi-bengi nggawa obor? Terus dia menjawab, aku ingin membakar surga supaya manusia beribadah kepada Allah tidak karena ingin surga, tapi betul-betul karena ingin Allah Subhanahu wa taala. Nek jenengan cintane nang swarga, mungkin entuk swarga ning ora entuk katresnane Allah Subhanahu wa taala. Nek kowe tresno nang Allah, engko bonuse swarga. Milih ndi?